Ing perjalanan pasukan kerajaan memiliki melewati para masyarakat saka kerajaan Prambanan. Aku Prabu Damarmaya saka kerajaan Mungkin. Prajurit tahan para Bali. Ayo Prabu. Kenapa ini Prabu? Sama dengan Prabu, kita berusaha apa-apa. Nggih Prabu, muni kita. Kowe kabeh kudu manut karo aku. Dulu kan aku bakal nguasai kerajaan Prambanan. Apa? Masih Prambanan, ajengan setelah sakit. Bapak bakal mencari kerajaan ini. Laras, Prabu Bapak beri kekuatan kang sakti. Dasar kurang ajar, wani-wani kan kowe ngeremen aku. Prajurit pateni wae Purworejo iki. Ya siap Prabu. Waduh, kepriye iki? Kerajaan kagungan masih Prambanan. Ayo kondo karo Prabu Joko. Ayo. Kerajaan Prambanan kanggo matur marang Prabu Boko. Ngapunten Prabu, kula arep matur. Kenapa? Apa sih aku kalian? Ngapunten Prabu, kula wau ana Prabu Damarmaya lan prajurit dhewe arep nyerang kerajaan Prambanan. Wah, ora iso, dasar Damarmaya. Kita kudu ngetake kerajaan. Paling kepala, ngene ya. Nggih Prabu, enten apa? Kowe siapno prajurit kanggo perang karo kerajaan. Nggih Prabu, siap laksanane. Saat ini perang Prabu Boko paling marang putri kesayangane Roro Jonggrang. Putri, aku arep budal kanggo perang. Dewi ini kan sampai perang, saat ini perang malih ngono. Iya, Roro, aku bakal perang karo kerajaan. Yen aku ora beri turun jaga kerajaan. Nggih, Kanjeng Prabu, kula janji kula bakal jaga kerajaan iki kanthi Prabu bali sama perang kanthi selamat. Yo, aku mesti bali kanthi selamat. Prabu Boko lan para prajurit budal perang. Hei, Damarmaya, wani-wani nih kowe ganggu rakyat. Rakyatmu. Aku jelas bakal menguasai kerajaan Prambanan. Jadi para warga itu rakyatku. Kowe ora usah melu
nyuwun ampun. Aja mateni kula. Alah, mati wae kowe. Ngapunten Gusti, kula bakal laksanake apa wae perintah panjenengan. Ya wis, aku ora bakal mateni kowe. Nanging kowe kudu denda. Matur nuwun Gusti, kula bakal luwehake suara kang durung kula duweni. Saiki panjenengan dadi Bandung Bondowoso. Sakira bakal ono sing bisa nglawan. Sabanjure nampa kekuatan saka jin penguasa alas. Bandung Bondowoso dadi makin kuat. Kekuatan ini bisa gawe hal kang mustahil dadi nyata. Mula Bandung Bondowoso banjur melanjutake perjalanan menuju ing kerajaan. Hei, Prabowo, Menapa sapa kowe? aku Joko Bandung. Putrane sapa? Prabu Damarwaya. Sapa kerajaan begitu? Jadi kowe anak zaman koyo. Arep apa kowe? Apa arep ngarang matu? Wis nyerah kok, kowe gak bakal iso. Kudune kowe sing nyerah, Prabowo. Ayo buktekno yen kowe iso ngarang. Rasane kuwi Prabowo, kesaktianmu ora bisa nglawan aku. Saiki kerajaan Prambanan ana ing pimpinan. Ing kerajaan Prambanan, para jumlah patih berangkat Budowo. Nanging ora watara suwe, patih kala teka. Saben brikti dayang merpati kabarane cerita sang Prabu Budowo marang para jumlah. Putri Pradugran, ana kejayaan ini di Prabowo. Putri Prabowo seperti mateni kalian kerajaan bengi. Apa? Mate, apa sih dia mungkin dia yang ini benar? Terus Gusti, sakniki Bandung Bondowoso arep nyerang dhateng mriki. Kita kudu nyelamatkan diri Putri. Aku ora bakal ngendi-ngendi. Aku bakal tetap di kerajaan ini. Prabu bakal kondo, yen dheweke bakal mulai perang kanthi slamet. Nanging ini kali keselamatanipun jenengan Putri. Terus Putri, kerajaan ini sampun selamat. Ora, kita kudu tetap di kerajaan ini. Ibu kepiye wae carane? Kita bakal bertahan di kerajaan ini. Ini kudu kesanjenengan, kula bakal melu jenengan sampai bertahan di kerajaan Prambanan. Matur nuwun para dayangan Pate. Dewi Putri. Sawise ing kerajaan Prambanan, Bandung Bondowoso banjur nemoni putrine Prabu Budowo. Wahai putri, sapa jenengmu? Loh, sapa kowe? Wanita kan guru mangan kerajaan iki. Aku Bandung Bondowoso. Mesti kowe putrine Prabowo to? Iya, aku putrine Prabu Boko jenengku Roro Jomblo. Kenapa? Kowe arep mateni aku? Ora ngono putri. Aku ora bakal marah-marah kowe. Kok kowe ayo tenan? Apa kowe gelem dadi bojoku? Apa? Dadi bojomu? Apa gak salah krungu aku? Kowe wis mateni romoku. Saiki kerajaan Prambanan ana ing pimpinanku. Nanging kanggo perintah kerajaan iki
Menapa panjalukan sing diwenehi ora Surya, Bandung Bondowoso banjur langsung njaluk izin sing berhasil dikarake kanggo ngewangi dhewe sewu candi. Hei para jin, ketua! Ada apa Gusti? Panjenengan nyuruh kula. Aku ana tugas kanggo kowe. Gaweno sewu tandi selama sumi. Siap Gusti, bakal kula laksanake. Eling, kudu bar saurunge srengenge musuh. Pilih Gusti. Sapa kadongan para daya telo para sumber titik Bandung Bondowoso kang lagi bangun candi sing diilangi karo para jin. Waduh, jebul Bandung jaluk uang para jin. Ngene carane candi bakal rampung iki wae. Harus putri, piye bikin rampung? Apa ora ada yang duwe ide? Iya ngoten, tapi kita nunggu tahu supaya ini lagi tambah aja supaya para cingiro kilo itu. Wah, ide apik kuwi. Terus putri, dilono kula tak mantep dhewe nang pate. Deden, nang pate, ayo kita nunggu lesu lan balan dhewe supaya titik-titik pada borong lan para candi, para jin, ora iso rampungke candine. Ayo kita bagi tugas lain supaya cepat rampung. Ya, para daya, nunggu lesu, prajurit lan pate bakal damai. Ayo. Ramo Jonggrang, prajurit, Patih Kula, lan para daya banjur bentuk lesung kanggo ngeroki titik lan kadang supaya jin mikir yen dina wis esuk. Sak banjure para jin kaget yen dina wis esuk, padahal iku mung jin kaget juga. Datuk, iya, tidak usah esok. Kita mesti cepat-cepat lupa. Nanging janji ini belum ber. Dalam rampung ini, ayo Gusti kita mau. Yo wes, nek kono aku tak pada Bandung Bondowoso dhisik. Kapan Gusti? Kula beli lupa. Atur manisnya para jin, tadi durung bar. Kita bersama dan sehingga wis muncul ada ake jika sama esok wis wayahe kita orang jin lunga Gusti. Hei para jin, atur mau. Kamu Gusti, kula boten saged terus kene mencari rupiah. Dasar orang jin, wani-wani nang gerak. Akhirnya, Roro Jonggrang dan para daya berhasil gawe para jin lunga. Roro Jonggrang katon seneng amarga rencanane berhasil. Sak banjure kuwi, Roro Jonggrang banjur muni Bandung
Jadi candi kaping 6